sugeng pepanggian malih ing piranti pasinaon poso jawi kacarita soko kraton ayutya negari ingkang kemah ripah loh jinawi ning kroso anyep tur sepi sang prabu dosoroto katingal bingung nandang sungkowo senajan kuoso panjenenganipun dereng gadah putro mahkuto miturut kabar kang sumebar Sang Prabu Ninda nindaake pujo Proto, nyuwun nugroho marang dewo, supaya kaparingan nugroho putro waya. Panyuwunan kasebut kasembadan dening gusti akaryo jagat. Tigang prameswari ayodyo, ginanjar jabang bayi kangkinandut ingguwo garbo. Suaroning jagat kanthi summunring cahya ing Akosa Kraton Ayodyo, Pratonda Miyose satrio Ut. Garwo Kinasih inggih Dewi Kosaliyo sampun nglahirake putra Pambaep, dipunparingi asmo Raden Ramawijaya, ingkang digadang Dadi Ratu. Saetara iku Dewi Kekayi ugi nglairake putra Kagung, Raden Barto. Satrio ingkang gagah prakosa. Kanugrahaning Gusti ugi katampi dening Dewi Sumitra, Panjenenganipun pun Putra Kembar, Raden Lesmono, lan Raden Sotrupno. Ayodhya jangkep duwe Patang Pangeran. Patang Satrio wis lahir ing Kraton Ayodhya. Iyo iku kang dadi cikal bakaling rembakaning terah Ayodhya sela Nanging pemirso, miturut sumber spiritual Raden Romo Sanes Bayibioso, panjenenganipun titisan Dewa Wisnu kang njogo donyo. Nanging Waspada Ing wektu sing meh poto, ana kedadian sing bidu banget ing nagari Alengka. Langite peteng dedet, hawane tintrim gekirisi wong kang padha ngrasakake. Saka pawartokang kang wusume bar nyebatake. Ana sawijining jabang bayi kang nempi lair uga kang aran Rahwana. Raja ongkara murko kang remen tumindak Durjana saka Alengka. Bali menyang Ayodya. Para pangeran wis ngancik dewasa. Romo lan Lesmana tansah rumaket kaya banyu lan wadahi. Semono uga Raden Parata lan Satrukna tuwuh dadi satrio utama. Sanajan bidho ibu paseduluran ing Ayodya katon rumaket. Nanging ana gunjang-ganjing kang linambaran janji Prabu Dosarata dateng Dewi Kekayi kang bisa ngowahi tatanan kraton. Opo iku? Prabu Dosarata sampun sepuh. panjenenganipun pangangkah enggal mungkur soko keprabon masrahake tahto marang sri rama wijaya putrane para largo ugi sami sarujuk sedaya ngarparet yen raden rama kang bakal jumeneng nata nglajengaken prabu dasarata rama minangka satriya kang luhur ing budi katon merpawani Mangertosi bilih pangkat utawa tahta iku sawijining darmane ngurip. Takdir westi kare sake. Rama ing Ayodya, Rahwana ing Alengka. Perang antarané dolmo lan Ongkara bakal diwiwiti. Matur nuwun kanggo Sutarno Budoyo kang wis bebinau bab cerita lairé Raden Rama Wijoyo. sinambung ing lakon salajengipun. lajengipon. Noon,